Shalom Bapak Ibu kangunganipun Gusti. Wilujeng pepanggihan wonten ing renungan pandintenan enjing menika. Sesarengan kita badhe miyarsaken lan ngaraos-raosaken pangandikanipun Gusti. Sumangga. Para sedulur kang kinasih ana ing Gusti Yesus Kristus. Dina iki Rebo 22 Februari 2023. Iyo wiwitaning wektu Prapaskah utawa Poso Prapaskah 40 dino. Tumeka mengko tanggal 8 April 2023. Awe dino-dino Minggu ora poso. Wektu iki kita perlu nyawisake ati lan pikiran serono laku tobat 40 dino. Para sedulur, kepareng aku ngaturake kidung tobat kang mengkini. Melasono kawulo Gusti, awit kawulo sampun ngelampai dosa, melasono kawulo Gusti, awit kawulo sampun ngelampai dosa. Para sedulur, mongso Prapaskah iku wektu laku tobat. Iyo wektu duh kita sungkowo nelangsani dosa-dosa serono poso 40 dino. Dadi ojo nganti ngalanggon kita poso iku dadi pamer kesalehan. Monggo, mengko tak aturi menawa tindak gereja kebaktian Rebu Awu nyetitikake waosan kang sepisan saka kitab Yesaya bab 58. Waosan-waosan kitab suci ing kebaktian mengko pancen ngelingake kita supaya tansah ngasorake diri ngakoni dosa-dosa kita ana ing ngarsane Gusti Allah. Sarto nyuwun sih pali mirmani Gusti. Kang wigati ana ing ngarsane Gusti yaiku kepriye isining ati kita. Kaya pepelinge Rasul Paul supaya ing sadengah prakara kita nelakake yen dadi abdi ning Allah kang kebak kesabaran. Umume banjur ngudi nilar kebiasaan-kebiasaan kang bisa ngrusak raga kita. Kaya dene udut utawa ngrokok, ngombe omben-omben kang mbebayani, begadang lan sak piturute. Iku mau kabeh kaganti tumindak-tumindak kang becik kanggo kita dhewe lan uga kanggo sesami. Terus dulur, sugeng lumebet ing minggu-minggu Prapaskah serono laku tobat. Amin. Monggo kita sesarengan ndedonga. Duh Allah Rama kasuwargan, kawula nyuwun mugi Sang Roh Suci nunggil lan mitulungi lampah duh kita kawula supados estu-estu nelangsani dosa-dosa lan pratingkah-pratingkah awon ingkang nyulayani dawuh paduka. Gusti, mugi ing wekdal Minggu Prapaskah menika kawula saya celak dumateng paduka. Supados kepareng ngampeni berkah kawilujengan serono pakaryanipun Gusti Yesus Kristus ingkang sampun sedo sinalip
ngrembat dosa kawula manungsa sedaya ingkang pitados. Matur nuwun dhumateng Gusti ing Sang Kristus, kawula sesarengan ndedonga. Amin.